Monggo Umi Hafifah. Ketos. Matur nuwun Mbak Umi Hafifah. Ya. Nadyanto iki ana sing nyusul kepareng-paring nawala saking Bapak Haji Gimun. Yang lenggah wonten ing Cicurug Bogor. Nyuwun lagu Caping Gunung kalian Sri Huning. Ning meksa awake dhewe nyuwun pangapura engko diaturake nggon gara-gara. Oh iya. Men ora kedawan ya, Mak. Iki wis sak jam. Oh iya, Perkara seneng-seneng aja disuntak nggon limbukan tok ning gara-gara diwenehi nggon. Ya. Dasare karo
panitia mligine Pak Widodo dadi kersake lakon sing rada dawa ya kuwi Resi Ciptaning utawa Arjuna Wiwaha ingkang dumadi saka kekawin ya kuwi Arjuna Wiwaha ingkang dipun serat dening Empu Kanwa. Jaman semono.